Singkah singkah kala singkah. Loh, Mas Gareng kok malah ronto, Mas? Oh, lipenmu. Nah, lipennya dibenakno sik. Gareng. Gareng apa Petro iki to jane? Heh? Oh, Kowe tak omong iki gak usah mikir. lah iya. Aku macak ngene lho sing ngomong wis mikir, engko nggo mulai dhuwit piro. Gak usah mikir. Aku wis dipikir seneng omah. Sing bener ki Gareng apa Petro? Gareng. Oh iya lho. Nek Gareng kok Gareng kan nyungkring, lagi kok jembling. Lho wong gak garenge kakan ngombe arak. Obesitas. Lho gareng kono gak wayah kae gak usum arak. Iya iya. Kuntul. Tansu minggah terkekala sumingkir. Gentaninya? Kita sarah mapi oh, Dik. Iya. Heh? Ayo ah. Kowe gandeng le. Tak cilik yo, tak perkosa ngono. Mas. Ayo. Kowe kuwi ana kewan jukuk aja diganggu. Dibadhok mbok kowe lho. Mau Gareng bento Lho, aja rumangsa lho, Dek. Lah aku mbok darane asu kok piye? Lho. Hah? Lho malah nyolot. Mas. Apa ae, Dek? Mas. Dek. Mas. Aku pangan, Oh, Mas. tak tepok teletong iku lho iki lho. Aku kan muni nek ana kewan juguk aja diganggu. Ya, lho kok rumangsa? Ya wis. Mboten jenengan, Mbak. Nek jenengan tetap basani. Pripun? Wong aku mau bahasa kewan nih. Oh ya wis lah. Berarti kayak aku yo. Aja kegedean bokong, Mbak. Lah piye, Mas? Mbak, urung. Piye lek? Urung siap, Mbak, aku. Ngiwa sithik to. Oh iya. Oh, jero aja gede-gede kok malah kon ngepasno iki kok sih. Gah, tambalan kok. Loh, kok iso tambalan iku yo? Bantal iki mang tak gawa bantale mbok. Kok tak unduni. Singa sirah singa ulu sing daten kaset mata singa tangga singa suku singa bau kabeh padha sumingkira mring telenging jala niti. Enak kompak. Panjak kreatif yang ini iki, panjaki Santana. Iki lho bocahe, iki Dik, lho. umpake gak kaya bocah-bocah iki, Dik. Bocah-bocah iki kan bocah bento. Wis duwe cerita dhewe-dhewe. Iya. Wis kerja bento kok do ditangkap niki piye yo? Ya gak apa-apa to, Dik. Sakno. Berarti bento-bento dikelompokno dadi siji. Sakno. Sakno. Timbang nomah terus adol beras e mboke lho, Dik. Sing delok iki berarti apa? Wong bento-bento didelok? Mboten, Dik. Mboten. Loh. Iki lho wong bento-bento kok didelok ngerti nek bento. Lho justru saya bento niki sing gak duwe, Pak. Berarti sing delok pripun, Mas? Ya sae, Dik. Sae. Sing bayari, sing di omah sing nanggap. Luwe. Luwe sae yo. Luwe duwe. Oh. Kemuni saya kok bacot neh.
Duwe. Iya, nek Kok mobil. sewah sae terus engko. Ayo. Nggih, garengan iki sae napa sae, Bu? Sae napa sae? Mesti mamet nih. Sae. Ngenteni dulurku. Berangkat nek sae. Ah, dulurku ijo mudik santai. Nggih, monggo bacotke tembang kangen. Tembang kangen. Waya wengi udan krimis aku kuwi. Sing iku lho Mas lagune Mas. Ah. Yai wayai. Ya ke di persani memet terus ya. Heh? Oh kuwi. Nggih, sarengan sotenge apa lali aku? Mustika. Ya, production. Waya wengi udan krimis ora wis suwis banyu kang tumetes dadi saksi kan ku nangis wong sing tak